kanggo pak santri. Aku ora pan suwe-suwe sebab ana wayang. Eman-eman angger kula kesuwen wayange sadelat sing rugi sampean. Wis aku kene nggo pantes-pantes pengajian mawon nggih, Kak. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh lan pinisepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus ustad wal ustadah, pendidikan madrasah Sirajut Thalibin, Rengas Pendawa, Larangan Kabupaten Brebes, sedaya kemawon ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula mulyakaken, ingkang tansah kawula dherek sedaya fatwa-fatwanipun. Ugi dumateng instansi pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa ingkang kawula hormati, juga sak rombongan wayang santri ingkang boten saged kula sebut asmanipun setunggal-setunggal, tapi boten ngirangi rasa hormat kawula ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Kleresan kula niki sampun ngundang niki-niki pun pingali kula kubang wungu. Masyaallah. Kula kakange Pak Lurah Roni. Ugi dumateng muslimin muslimat ansorin wal fatayat nahdiyin wa nahdiyat sedaya masyarakat musing sugih musing melarat sing umai bodol musing umai tingkat sing mangane bubur musing mangane berkat sing udute samsu musing udute jarum coklat sing bojone siji musing bojone papa sing sawai sabau musing seprapat musing maksiat musing wis tobat sing sakit musing sehat muga-muga dalu niki pikantu ilmu syariat kang manfaat sing uripe insyaallah selamat dunia lan akhirat. Ugi dumateng siswa-siswi santriwan santriwati Sirajut Thalibin ingkang kawula hormati kawula mulyakaken lan ingkang tansah kawula dongakaken muga-muga di antara mereka besok ana sing dadi presiden Allahumma, ana sing dadi bupati, ana sing dadi lurah, ana sing dadi lebih, ana sing tukang imami tahlil, muga-muga sedaya niku manfaat Allahumma. Pertama-tama kawula muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan ugi kesempatan dateng awak kula, sehingga alhamdulillah dalu niki kula saged rawuh kangge urun donga, kangge ndongakaken santriwan santriwati ingkang dalu niki dipun wisuda. Ini ki kula merupakan kehormatan dateng awak kula angsal undangan wonten ing panggung kados ngaten pengunjungnya ingkang bludek niki masya Allah. Kula niki ngerasa terhormat. Sebenarnya panitia ngundang kula niki dudu berarti kula luwi pinter nggih Bu. Boten, cuman panitia pengin pengajian ke sing ngunjungi akeh dadine sing ngaji kudune wong liya. Sebenarnya Rengas Pendawa niki genaing ustad, genaing kiai. Mung ngapunten tiyang saniki angger pengajian toli sing ngaji wonge dhewek, tanggane dhewek, kyaine dhewek, mantune dhewek, kowe biasane sing mangkat ngunjungi kowe iwak sepat karo iwak betik. Sing mangkat wong sa titik, malah kadang-kadang sing ngunjungi kaya kura-kura karo penyu ana pengajian pura-pura ora krungu barang panitia ning ngundangi kiai impor, ngerti rika impor wa. Kiai jukutan, ya Allah, sing mangkat akeh nemen lanang wadon tuan nom gede cilik duda rangga mangkat kabeh Allahumma amin. Masya Allah kang sing mangkat pirang-pirang niku nggih apa maning sing rangda parman bibiran paesan lipstikan alisan celakan masya Allah
Kula ora ngerti Kang, wong wadon anggar pengajian apa maning pengajiane awan Kang. Pak ese melok-melok kuwi tujuane takar saiki ya nyong ora ngerti. Apa tujuane ngormati kiai, apa tujuane ngormati panitia? Tapi sing jelas sing dadi kiai penceramah saiki kudu ati ati kudu doyan segat, doyan nginum susu, dadi kiai kudu bisa jaga hawa nafsu sebab setane ayu. Ya Allah. Niki wong saiki Kang, mulane nggih masyaallah kula ngrasa terhormat. Nomor lorone wong ngaji saiki ora kaya kula mbiyen lagi nang pesantren. Lagi nang pesantren, lagi dadi santri anggar ketemu kiai niku isin melayu, tapi wong saiki ketemu kiai ora isin. Kiai mudun ceramah sing panggung ana sing jaluk selfie, malah ana sing jaluk nomor HP. Ditakoni nggo apa sih no ganing njaluk nomor HP neng Pak Ustad. Anu Pak Ustad, mbok mangke kula butuh wekdal, mangke kula kantun telepon. Ora suwe jangka telung dina bengi-bengi telepon jam 12 bengi. Wong tak angkat, wong langka nomere, halo niki sinten, kula jamaah panjenengan. Lah bengi-bengi telepon si anak apa? Anu Pak Ustad, mangan coklat karo kedong-dong curhat dong. Saiki langka isine karo karo kiai lah kon pan curhat apa bengi-bengi kaya kiai jare Pak Kiai wong kowe kudu duwe bojo supaya besok kanggo tanggung jawab nang akhirat mangkane kula niki dadi randha wis 12 wulan aku kepengin Pak Ustaz dadi imame aku di aku dudu imam aku muadzin aku ora bisa ngimami niku nggih jaman saniki mila kula ya Allah ndelengno pengunjung kaya iki kaya iki kaya luar biasa mbukwe karena kulo nopo karena wayang nggih mulane kula mboten badhe dangu-dangu sing nomor kalih Kang mbok bilih kang kula aturaken mangke kaya ana sing ora cocok nang atine wong rengas Pandhawa ya kula nyuwun pangapunten apa sebab nyong njaluk pangapura ana pribahasa pitiah ngerti pribahasa ngerti Pak pribahasa ngerti godong salam go mepes pedak luru piting nemune sujen najan pada bae wong Islam beda-beda pemening keyakinane sejen keyakinane sejen sejen mas kayonge cocok yang undang kula karo deleng wis pas ada mudun berarti Bu najana badabe wong Islam nang Indonesia niku beda-be beda ana sing seneng kunut ana sing ora ana sing seneng tahlil ana sing ora ana sing dikire meneng ana sing dikire rosa nggih napa mboten nggih memang niku mboten usah dimasalahkan wong Kanjeng Nabi jauh sebelum niku pun sanjang man ya isminkum ba'di fa sayarah tilafan kasira wong-wong sing urip sawise aku bakal menemukan perbedaan-perbedaan pada umatku. Nampak sudah zaman saniki perbedaannya katon. Wong sampean sembahyang nang masjid mawon Masya Allah Kang imame siji makmume pirang-pirang takbir ta pada aja ngomong takbir sejen rika. Takbir ta pada macane Allahu ak cuman ngangkat tangane sing sejen-sejen. Ana sing ngangkat tangane kaya robot ya ana. Oh. Ana sejen-sejen. Ana sing ngangkat tangane kaya wong lara boyok be ana Kang. Allahu ak. Ya Allah. Ana sing ngirit nemen ya ana Kang. Ngangkat tangan kok ya unyil. Benten iki. Anak-anak sing kaya wong ora mangan telung dina ya. Kang sing bener endi Kang? Ya bener kabeh wong. Sing ora bener kuwi sing ora sem. Tunggale kunut sa ora kunut biasa, sing ora sing salah sing ora sembayang subuh ngarte wae. Ya Allah niku.
Iwak keting diwadahi peti, iwak nilam golau sega. Sing penting saling menghormati, yen kabeh wong Islam pasti bakal manjing. Bakal manjing suarga kang pokoknya ngerbesi ke Islam ngaku na Islam bakal manjing suarga wong NU Muhammadiyah dalur arkom ikhwanul muslim jamiah tablik inna dina indallahil Islam niku masya Allah. Sing penting saling menghormati, saling menghargai. Sing nomor telu nenyong jaluk pangapura nih kang. Bukan nopo ingkang kula aturaken mangke kaya ora pas sesuai atine sampeyan. Masalahe nopo jaman saniki ngaji ora kaya jamane para wali. Nek jamane para wali niku ngaji niate ngerti, yen wis ngerti pada dilakoni, tapi wong ngaji saiki ngunjungi saiki luruhe seneng. Luruhe seneng nyong gemen lagi dadi santri anggar dijak ngaji. Yo ngaji yo, takone kitab bawa. Kitab apa? Hari saiki beli Sidar Kinah nyamper situ titi ngaji yo. Takone kiyaine sapa? Maksudnya apa Siti ah? Ya Allah, takone ya. Tapi gue ngger kiyaine ora lucu, kiyaine ora rame pengajiane sing ngunjungine pating kruget. Kaya uler mangan godong klutuk. Suwe-suwe ngiler matane. Jawab godong klutuk diwolak walik yen wis ngantuk kepengin kayonge kita ora bakal balik-balik gonggal ora wayang godong klutuk nggo mepes tempe sing ora ngantuk kedolanan insyaallah pinter-pinter ikan. Mepes teri dicampur kelapa ora mikiri kiai ngomong ora pantas mengunjungi kawean cengar-cengir raine madhep nang ustadi wean karo cengar-cengir edan rikawa ngunjungi kaya wah wah diniati ngaji nggih. Najan karo wayang-wayang niki hanya sekedar dadi praga mawon, dadi alat cara menyampaikan kebenaran tapi melalui wayang niki warisane Sunan Kali Jaga. Tapi diniati ngaji sebab nopo? Ngaji niku wajib wa minal mahdi ilal lahdi awit cilik tumekama. Sing ngongkon ngaji dudu kiai. Kanjeng Nabi sampun majibaken luruh ilmu supaya urip aja sok nuruti nafsu sebab wong nafsu ngomongi janji ora isining anak nok nok istuan nok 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 mumpung cilik ayo ngaji wa wa wis tua gen kudu ngaji tapi lamun beli ngerti ngerti nurut baik karo poro kiyaine kunut sampean melu kunut kiyaine tahlil sampean tapi lamun kiyaine mati tetep kudu melu tahlil melu mati isi anak orang hawa ari kiyaine mati rikane tahlil rika diniati masya Allah diniati ngaji ya wa ya lah imtihan sih ngaji apa ya imtihan ngaji sampean kulo niki wayang kabeh niki tujuannya mboten sanes kanggo nambahi ilmu maring anake kulo panjenengan sedoyo mugo-mugo anake sampean sing wisudaan lan sing durung mugo-mugo dadi bocah sing so
tujuan ini ku badhe ndongakaken karena kulo yakin kepenginane sampean bocah kowe sampe saiki wisuda awit sampean kawin tolitas kawin wetenge tebus weteng terus lairan kowe selalu nang ustad nang kiai njaluk didongakna dadi bocah sing njaluk bocah sing saleh nyung pertanyaane pantakon karo Rika kowe Rika ngerti beli sing arane wong saleh ngerti apa orang soleh yang berbahasa Arab gue wong sing apik munggui Gusti Allah tapi yang berbahasa Tegal soleh soleh gue mendosol nembe wale jadi dalang ya, maknanya sejen hari soleh niku maknanya wong sing apik munggui Gusti pertanyaannya ciri-cirine wong soleh kayak ngapa sih kang apakah sing nganggone gamis udeg-udeg jenggote dawak sanes kang wong Abu Jahal pengen ngene gamis jenggote ya dawa Abu Jahal Abu Lahab ari kowe ta fashion pakaiane wong arep apakah kang sing nganggo peci to nganggo baju koko ora mesti ana wong tuku baju koko karo peci sarung ora tau nggo jamaah nggo peranti slametan tok bean ana awak tuku peci riko ora tau nggo sembahyang nggo peranti slametan tok kowe ana dudu mulan yang peci gue dudu cirine wong soleh sarung gue dudu cirine wong soleh wong pan nonton wayang bek rodongane sarung bang toli sing kayang apa sih kang bocah-bocah sing soleh mudah-mudahan niku siswa-siswi sirojus apa sirojus toli pindah di wong soleh lari kaki kudu mikir teteng rege yu'minuna billahi wal yaumil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat ulaika minas solihin. Kuwi ciri-cirine sing iman marang Gusti Allah, mangkane iman kan pekerjaan ati ora katon, tapi bisa diperagakan wong sing iman niku innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyas alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ciri-cirine wong sing iman marang Gusti Allah idza dzukirallahu wajilat nalika disebut asmane Allah atine gemetar nyambung atine niku merasa terpanggil untuk menjalankan mendekatkan diri karo Gusti nyong pantakon karo Rika Rika ngerana dan wak atine gemeter apa ora weh jawab ora kang berarti tandane nyong kue iman tapi dereng sempur sempurna mangkaneng iman kue yang ngerti barata kene HP niku sinyal kang. HP yang sinyale bagus ora mesti larang kang ora mesti keren, anggar sinyale bagus niku cepet nyambung. Gini apa mboten? Nggih, Allahu Akbar, Allahu Akbar langsung nyaur. Kadang-kadang wonten Kang, krungu adzan ta krungu. Masya Allah wong sing nyambet gawe nang gendeng ya kongkon mudhun sebab krungu adzan, toli wong sing lagi nggali sumur ya kongkon munggah sebab krungu. Nah pertanyaan nih gue Rika ngongkon tukang mudun gue dikongkon sembahyang apa kongkon medang kok kongkon sembahyang apa kongkon medang medang disit ngeleng disit nembe sembah gue arane lamona HP gue sinyale lemah gue ana HP maning sing sinyale niku nyaute setahun ping pindo Idul Adha karo Idul Fitri ana waning kene wak anak kowe arane HP apa, Pak? Jadul, Pak. Ya, insyaallah enggak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nembe nyaut. Loh, kowe lamun ana HP beli tahu nyaut, siapa nang HP apa, Pak? Bodol pan dibuang apa dikecek? Wong angsing lanang Erika kan dikecek. Dibrengkelaken kongkon enggak? Kongkon ngaji masya Allah aja nganti kalau niki pesen aja nganti langgare sampian masih deh sampian kue nasibnya kayak katil nika bro katil kue sing munggah katil wong si japa wong teluk anak nih kene langgare gede wong si cedok anak
Masya Allah. Katil burak lebene wara-wara. Eh, wong rengas Pandhawa kowe katile sampean rusak. Suatu saat sampean pan nganggo, sebab nyong yakin sugih wong rengas Pandhawa ora mungkin gawe katil dhewek. Ngene apa mboten? Coba rek gawe katil dhewek tongkon pinggire tanggane jengkel burake. Urunan Kang, urunan. Jare lebene pan gawe sing 5 juta manduke ngrengas Pandhawa wong sugih-sugih kok. Sampai 10 juta gawe katile apik nemen. Apik nemen pernekel meling-meling barang wis dadi ngomong. Eh waras Pandhawa, kae katile wis dadi sapa sing penumpak dhisik? Ana sing ngacung. Kowe sing nyumbange 2 juta ngacung apa ora? Langkah kagelem sonten niku munggah nang katil yen wis mati. Pertanyaane ana beli wong rengas Pandhawa munggah langgar munggah masjid wis mati ana. Ana Kang yang ngomong lebene pelebe maneh nyong lagi urip ngomong nyong donge mati disembayangi neng toli oleh ya oleh yang urunan riga jabat ora urunan kowe aja nganti masyaallah diadani ora teka sing adan kepenak be ora teka apa maning sing adan kaki-kaki Allahu Akbar los tambah lali pisan masyaallah. Untung wong tua besi adan, wong nom ora adan, wong tua ora adan, masya Allah Kang. Donge imame tas sembayang nangis ning soreng beduk. Adan adan sendiri, komat komat sendiri, solat solat sendiri, wiridan pun sendiri, langkah sing baturi. Langka wong mikiri kaya blipan ayo rapan mati ya Allah kan aja nganti nasibe masjid sampean kade apa kaya Kak kadil kowe siji tak cepetna padahal tak cepetna sing nomor loro ne wa idza tuliyas alaihim ayatuhu zadatuhum imana ciri-cirine wong saleh kowe nalika diwaosaken Quran niku semakin iman ngunjungi semakin iman ngunjungi semakin iman ngunjungi semakin iman nalika diwacakna Quran niku Masya Allah kudu iman marang Gusti Allah ya Allah apa maning nang Al-Quran pun sanjang njaluk karo Gusti Allah kula niki muga-muga sing diwisuda ya ora sing diwisuda kabeh santriwan santriwati sira juta lipi niku yen bener-bener dadi wong iman ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru ciri-cirine wong saleh wong sing iman niku ora melu-melu tiru-tiru kaya wong kafir aja nganti niki Kang masyaallah ana beli ning kene wong rengas Pandhawa ilon-ilon kaya wong Korea ana wak rambutnya diabang-abang ana nganggo nelekton ana celanane pokek ana angger sing nganggo Korea jujur nyong be seneng wak siji wonge putih awake cilik keleke bersih pupune meling-meling kaya kaca tapi angger sing nganggo katok pokek tuli nganggo lekton wong rengas Pandhawa aku mikir dua kali kan wong kelek pege telung tahun ora tau di cukur sing kaya Korea kampret tok pucuke abang dongeng nganggo pokek Kang sekrupe anyar-anyar aja kaya wong kok Korea masyaallah rambuté diwarna-warni nganggone rok pamer awak rasa seksi iya nyong ngenteni ri kapan kepri ben mlakune goyang kanan kiri wonten sing kados niku didongakna aja dipoyoki Allahumma barik fi Rajab wa Syaban wa balighna Ramadana waghfir lana dhunubana
kabeh arane Rika wong Islam tapi ilon-ilon wong ka rambutnya diabang-abang, rambutnya diwarna-warni, nganggone rok mini, pamer awak ngerasa seksi, mlakune goyang kanan, nganggone setrit, ngepas ning awak, sampai pada lang deleng ora, kaya kucing ngendeleng, wong sing weruh meluma, bisa solawat, solatu. Ini setrit ngepas ning Ustadz pengen delengna ora kuat, kuat kayak kucing delengna iwak sing delengna bege wis melu mak ya. Padahal sering krungu berita ana wong wadon ayu diperkosa gara-gara ora nurut agama duwe aurat ora di ya Allah muga-muga santriwan santriwati sirojo tolibin bener-bener iman marang Gusti sing terakhir bu sing terakhir jare kitab taklim mutaklim niku layana lul ilma wala yang tafi'u bihi illa bi ta'dimil ilma wa ta'dimil ustadi sing nomor telune pasrah mawon karo Gusti Allah. Sampean anak ke sekolah ning kene mbupan pinter mbupan bodoh sing penting dadi wong ben dadi wong ben nar sebab nopo masyaallah jare Kanjeng Nabi wong kuwi ora bakal oleh ilmu manfaat kecuali syaraté loro siji ngormati ilmune loro ngormati karo guru gurune mung kadang-kadang kula miris sing dadi guru madrasah Kang masyaallah ari sekolah umum tak bu ari sekolah esuk ta masyaallah kayong penghormatane mulai biayane sejen karo sekolah madrasah ngaku apa ora wak nyong pantakon bulanane pira wak 15.000 larang apa murah wak murah nggih murah apa larang jawab murah apa larang? Murah nendo ping pira rika? Ana sing wis lunas? Langka? Nyong pantakon kowe 15.000 dibagi sawulan kedumane pira wae? 500? 500? Nggo tuku rokok kali beli wae. Nggo tuku es oli apa ora? Duit 500 titip anak ke sampean nawit jam loro sampai jam 5 diwulang ngaji nyong pantakon rika titip motor bodol sing langkap leke nang pinggiring toko pira bayar ya pira rong ewe titip anak ke diwulang ngaji karo titip motor bodong langkap leke rong ewe berarti larang di larang anak ke rika apa motor masya Allah niki kak sekolah esuk ta masya Allah wong tua kadang sabar no kang nang ayu sekolah sekolah TK ya Allah ma anggar atuh sebanyu anget kegian godhog mak sangune 10.000 seruk 10.000 sing penting sekolah TK mak nabunge 50 to mata sadul bawang iki 50 ora mangkat kang jaluk diater diater bisa njog sekolah kan bocah gatolan lawang ora gelem mancing priben senok mana aja beli ditunggu nih kan rela gombal durung dipeni isu-isuane sing ayah-ayah demi anak masya Allah ini kono pada nunggu di pungkwadonan api itu ini karo cangkeme gegayem cepet bu karo ngerasani siapa nasi ngerasani mertuane ya anak nasi ngerasani tangga dia anak dihormati nemen sekolah esok yakin kan padahal sekolah ini tanembang tok bintang kecil otokowo anaknya ngising orang SD SMP SMA masa lo daftar ulang 1.000.000 gagian mana madrasana daftar ulang 100.000 bagi monine royal monine royal ya Allah kang donge sekolah madrasah kang
gemburan tok. Ring sekolah ring. Engko mak nembe jam 2 iki. Masyaallah ayo bae karo meke si bawang. Ring sekolah. Gini abang nggih. Dongeng anaknya wis jam tengah telu golek iki ta pak ora perlu kete benyong sing ijo. Iki mbuh temen kakon sing sekolah. Melu golek apa ora? Ora ngira si bawang. Barang kita wis ketemu klambi durung dikancing wis malang kan. Pecine. Mak sangu mak. Gening 3000, 5000 tas sadul bawang iki. Arepan sangune kakek aja sekolah. Ana sing kaya kowe? Iya. Ana sing kaya kowe? Iya kok. Esuk tas 10000 dilawan barang kongkon naik 5000 be ngomongnya aja sekolah masyaallah sing esuk bocah ora adus playo nang sekolah esuk. Donge sekolah ora adus ora diadusi masyaallah ngajine kitabe gawane Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jare gurune iki anake wong apa anake ketek. Nggih napa nggih? Ya Allah, Kang Rika kepengin duwe anak saleh ora mulyakaken ilmune. Najana niku masyaallah. Iqra niku ilmu sing nomor siji, ora maca Iqra di situ ora bakal ngerti Qur'an. Orang ngerti Qur'an, masya Allah. Mulane dimulyakaken ilmune, dimulyakaken gurune mulang sampean wis anak yang 6 tahun berarti kelas 6 6 tahun. Ngene apa nggih? Angger kelas 5 berarti 5 tahun anak Erika diulang Pak Ustadz, dititip nang Pak Ustadz 6 tahun. Kuwi 6 tahun nyong yakin angger Pak Ustadz Ustadz Rengas Pendawa tole mulang ning Korea mbuh nang Taiwan yakin wis duwe sawah. Nggih. Lah wong sing isu-isu piring be duwe sawah apa maning ngongkon mulang nang Taiwan. Lah kowe Pak Ustadz mulang nang masjid sir ning musala Sirajul Thalibin wis adol sawah Pak tuku sawah Pak. Adol. Sawah e digadak nang opo sangu rokok. Mangkane Kanjeng Nabi ngendika ngaten iki. Man sana'a ilaikum ma'rufan fakaffi'uhu. Sapane wong sing diapiki kudu ngapiki maning. Ya ora karo ustadz dok, karo tangga, karo sedulur, karo wong tua. Intinya apa bahasa kerennya kowe ora oli dadi wong pokpil. Mereka ngerti wong pokpil? Ngerti? Utang tapi ngene sagepok dong nyaur. Mipil ri kang kowe arane wong pokpil. Kowe ngro utang maning oli apa ora? Ora. Kowe ngro jengkel apa ora? Kowe sedulure diarani wong medit apa wong loman? Kowe salahe dhewe mereka dadi wong pokpil apa maning ustad kang masyaallah telaten marai Quran, marai ilmu fikih, anake sampean bisa maca kaya sing marai bapane apa ustade? Ustade. Mulang 6 tahun nyong yakin lah menang nganggo sarak nganggo sarung saya bodol apa saya anyar? Saya bodol. Nganggo klambi saya apik apa saya bosok? Nganggo peci saya meling-meling apa saya? Yang pertanyaane pernah beli rekang ganteni sarunge ustade sing 6 tahun? Ora baklanen. Klalen apa orang ngerti? Ya Allah, esi mending mulang wong mati padalam. Nyong mulang wong mati ngaji patang puluh dina oleh sarung. Arane proyek. Iya nyong kan lho, mulang wong urip duduk 6 tahun. Sarung ora digante ini mulang wong mati. 40 dina oleh sarung oli brok, oli am. Mulane nyong tak terang-terangan tapi nyong ning madrasah dhewek nang kubang wong ora wani opo dadane wani nang arane nyong curhat. Masyaallah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mulane nyong ora pernah weruh ustaz nganggo sarung cap madrasah. Maning-maning cap mayit. Kowe ora ngkenal rek yen pengen anake dadi wong saleh. Ilmune manfaat ana loro. Siji hormati ilmune, loro hormati fa illam tajidu matukaffi'unahu lamun kalangka sing kanggo bales. Ora bisa ngirim sing manis-manis, ora bisa ngirim sing empuk-empuk, ora bisa ngirim sing lejat-lejat. Jare Kanjeng Nabi fad'u lakbuk ya hari kan dongakaken. Nyong pantakon dongakna ora? Ora nganteni sarung, ora ngirim. Wong hajatan paisting glatak pengen beli kelingan ning kantor yakin kan hajatan riko pois panganan guna kim bungkus mana wekena nang kantor madrasah sebab ustad angger diundang kongkon medang apen-apen isin tapi angger nang madrasah rayahan pak
Lah wong mulang kowe ngelih, darani wong mulang kowe wareg. Masya Allah, niku Kang. Mulane didongakaken nggih. Iki Kang ngirim ora. Ngantini sarung, ora klambi, ora ndongakna. Ya wis didongakna muga-muga ustad-ustadah dipun paringi berkah. Rezekine sing kathah, anake soleh lan solihah. Muga-muga anake pada sekolah. Awit ibtidaiyah sanawiyah alias syukur-syukur anjo kuliah. Syukur-syukur Pak Ustadz kuat nempur gabah, bisa tuku sawah, bisa tuku tanah, bisa gawe omah. Allahumma ora suwe yang mudah-mudahan bisa ziarah maring Mekah, balik nganggone sarung, sing wadon nganggone mukna, sing lanang nganggone kopiah. Saya tua, saya berkah, saya istiqomah, uripe saya mesrah. Apa maning sing wadon nari turu sikile songkrah ditilikan deroke beda ora usah nggugah. Alhamdulillah. Tak tutup dong apa ini. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kirimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim radiyallahu ta'ala angkuli sahabati rasulillah ya azma'in amin ya rabbal alamin alhamdulillahi hamda yuafi ni'ama wa yukafi mazidah ya rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallam tunzina biha min jamil ahwali wal afat wa ta'tilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyad wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha salawat min jamil khurati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma a'ina ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma ufir lana dunubana wa liwalidina wa limasyaykhina wa lijamil muslimin Allahumma ja'al siswa siswi sirasu talibin min ahli ilmi wa min ahli khairi wa min ahli al-qur'ani wa min ahli salawati wa min ahli dhikri Allahumma barik fi rizkihim wa barik fi zuriyatihim wa barik fi a'malihim wa barik fi amwalihim wa barik fi dunyanihim wa barik fi akhiratihim Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.